A few moments later. Mbah Pomo wayahe ape mbanyoni sawah. Ini bibit guysnya. Kalau wong arepe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ambil alih guys, ki arepe ndelok mengisor. Pemandangan ini ki sanding-sanding bekas bako. Ya. Yo duwe wonge. Ya. Oke, baik. Tuh, lumayan baik garing. Biasalah kok sumure dhewe, guys. Cuma ngisore sing iki sing nyar urung dikeni semen. Dadi urung dilepok. Halo guys. Ini desa. Tadi di desa ditarik banyune rono seret lah kayak kata serut ban cepet seret lah kayak ada pine aneh jur. Mbae iki sing lewatan guys, tapi kok sekali dibajak kok wis masuk kok gentanan guys, bajake kok bareng-bareng karo tangga-tanggane samping-samping di wis dikene abu guys penahe. Nah, di Banyoni. Bismillah guys, engko nek iki wis sampeyan dadi bisa kena ganggu setahun ke depan. Bisa kena gawe mam dhewe. Iki parine. Yo. Gojes. Jelas nih banyune. Ya. Ya, ya. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak putuku, adik uline Bapak Mogojes, wis padha bagaimana menyang nyuwun Bapak Mogojes. Aja lali komendike cokrat-cokrat jembolane bali maneh nang kopine Bapak Mogojes. Matur suwun ya Jes kabeh. Iki Jes Bapak Banyu Winas. Banyu. Terus pokoknya esok sore tak banyu. Esok sore? Esok sore lah tak banyu, esok sore tak rek. Tak banyu terus. Alhamdulillah guys, yang apa jenenge Mbak Mon duwe sumur dhewe guys. Jadi wis tak abot sore iki. Gak bingung ya alhamdulillah guys, banyune cek enak sumure. Iki dibanyuni kabeh ben seger ya kan. Jadi iso di banyu kan panas, menguap. Terus merembes banyune entek, lah sore di dia kan meletak-meletak guys. Nah, meletak-meletak. Jadi ini gak dibanyu kan meletak-meletak garing. Ya kalau di apa guyang-guyangi sih ngono sikil guys ben sampai tengah. Tapi jabone wis pager kabeh guys. Iki dadi jaring sing ndek mbahone kono dicukuk karo mbahe. Bismillah kok nek wis dadi iso dadi apa jenenge? Makan setiap hari. Ya kan kayak cuma berkah barang. Ini kira rojo lele guys, rojo lele apa lele dumbo ngono guys. Iku nek apa jenenge? Winah pari. Lho kutah njobo. Iki wis kuwagri kabeh, pokoke gak sampai kutah njobo guys. Wis pagri. Lho. Anginnya banter. Kutah menjebol.
gasnya banteran metu. Lah kan kok gini. Nah. Lah metu jerone lah. Dan aku kan otomatis tekanannya banter metu. Lah metu kan cepet kayak terus metu. Saking nekuke mau. Banyu ini wineh, guys. Bismillah. Engko wineh iso apik. Kok seperti apa? Di Daud Jua putih. Terus mari ngono tandur. Yup. Alhamdulillah, bismillah. Lian-liane ya wis mulai nyebar pineh. Set pinggir. Barang nyebar. Nah, sumber entek njukuke mbae teko kali kok biasane, guys. Di yang meneh kok bismillah udan. Ya mendung, medina mendung guys kene. Cuma belum udan. Belum udan. Doang ini banter. Somu bengi wis gludak-gluduk tapi udan. Apa? Doro. Banyuni sawah. Banyuni pindah. Kata iki udan ae. Tapi kok yo kemudian. Masuk kontennya Mbah Pomo bejes. Ben bayi iso kayak nganggo delok-delokan barang. Sekarang iso menghibur sampean kabeh guys, sedaya. Nah, ngene iki. Ini. Apa ya? Orang bener. Sampai pet. Mulai kebak banyune ada tengah kene engko suwi-suwi kok menengah. Lanjut bersama host kita kayak baik mau ronde sumur nah karena tidak sumur ya adalah mandungnya loh gaspol banyu di gaspol.
mendungnya seperti ini, Jess. Ki full power, guys. Apa jenenge? Banyune full power, wush. Jadi bintang kebak. Loh, kok grimis? Grimis. Teletek guys, teletek guys. Semula hujan. Set, ini sekeliling sawah yang baik. Teletek. Ya, sebenarnya nengah, dulu gak, notek. Oh, ini rasakan. Rasakan. Teletek. Oh, wes guys, seperti ini. Bismillah, semoga nanti tambah bagus. Udah bareng karo tonggo-tonggone, karo konco-koncone bareng. Tandur, muga-muga dadi apik, parene yo sesuai harapan, ora keterak kok dhisik. Soalnya sing dhisik kan keterak angin, keterak udan banter, kena banyu. Ngono guys, ambruk kabeh. Dadi muga-muga sampeyan ora ambruk dan muga-muga padha nggo mulai kabeh yo sing didol muga-muga yo tur kabeh. Amin. Tiber. You know. Satria dadi pati perkoso waton nyingkiri si godeknya si berdodo hidup manggala cakra lamun ngendikan gereng ala gereng guys gluntur ing bangsa kerendeng dadi tetunggaling kadang Pandhawa. Ceritane wong seneng sabali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe kembang kenanga atiku agawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku weton buyar mula wis tresna ora kena nggo sembrono ora becik anggone priya wanita kembange rawe iku paribasane tenimbang rame luwe becik tak tinggalno. Tutup ya, tutup cek. Ya. Halo, Lojatana lagi nak ucapan halo, Mak. Amin. Jas dilanjut ki Jas mau terus ki karo mam bapakmu. Alah ijo iki. Ijo. Kowe tak jak nurut-nurut Jas, ndelok pinean. Tak jak nang bekuan. Alah seneng bapakmu. Ku Jas manut ae jak nang dinati. Seneng. Di bapakmu anu Jas arep. Ayo Jas bareng-bareng mambe bapakmu. Ki anu tukokno apa rica-rica putune iki. Kagane Mas Antara. Lha rica-rica lak bedek. Oh, jadi mentok. Oke. Walah. Sekarang empuk Jas. Masa jalannya atas empuk
Cok banyu Jas. Seger Jas. Pedes tapi seger. Mergo apa? Perkara rica-rica iki Jas. Wah, aku ya langsung jeblok ya. Wes bismillah. Wes bismillah. Wes ya. Delok ah kana. Wes burung Jas. Wong tuwek kadang lali ya maklum ya Jas nek lali. Alah, Soale wong tuwek. Jas tak jak nurut-nurut teko bekukan, teko sawah, manut ae Mbah Pomo wis seneng Jas. Delok pinean. Nganu Jas, esuk sore tak banyu terus berkang esuk tak banyu sore entek Jas. Masalah ya lemah cek garingan Jas. Kurang udan kene Jas. Dan seger tak pengen ke sumur sak-sak aja wong tarah ora pete. Iki sumure bar tambahi anu jredeker putuku sitok jere sak meter dure. Tapi mesinnya rasa Jas tetap bisa munggah no. Soale gak masak guys tuku ki mong. Jangan ijek ning kono. Gue mangan sesuk sarapan ning kono. Sesuk gojah ya tak jak nang bekukan nah. Resik-resik Jas. Lah. Ketele kok ngono jere. Tapi genah aja resikane. Arek gantoli yo nek. Orang disemprot ora kan. Semprot ya resik. Belum kan dijat cacah lembut ngene guys. Tuku karo blonjo wi padha ae guys, malah ngirit. Op kasarane ya padha ae sih. Cuman kok padha ae lah hitungane tuku karo nganu guys. Kacake sithik nek dhewe katakanlah repot ngene iki ya. Lebatinku jangane ardo yang oyong gorono gorene lah beneng kono ngono guys. Ijek kan blenderane nek nggo sarapan sesuk. Pak ini wis tak paling ngene. Mangke dipanasi Pak. Pak ini tak tinggal segon kono ya. Manganan guys. Kita ngasih pangan orang lain, insya Allah kita gantian dikasih pangan Allah Subhanahu Wa Taala lewat lantaran panjenengan semua guys. Itu keyakinanku ngono kuwi. Nanti sama Allah gantian kita dikasih pangan lewat antiskipe panjenengan. Ayo meduna sing deres wis to. Terus sing deres aja ngeprang sing dures. Ayo sing dures, ayo sing dures lah. Ayo sing dures lah ya Allah.
angel waktu udan iki gara-gara usum tong lho, guys. Angger usum tong ini kan udan kan rada sulit, guys. Kedengnya when gerasak ulang gak iso terus banget nih muka terus banget nih jadinya ben teles ben ngombe jadinya hilang ya. Ngumpet karo pedes, guys. Menitannya dipendelengi, guys. Memang diomongin kok nek wis 10 menit ditutup. Kamu lanjutin yang sawah mulai. Ayo toh, terus mana ya Allah, jagungnya yang ambil. Gak resik, Jack. Tak resik. Alah. Nek barijo ngene iki aja ndemek kathok, rusak, disabun sik. Aja mbok demekno kain. Ngono ya. Rusak engko dirubung semut. Ya wis abgat. Disabun sik ning mburi engko lah ndemek gak apa-apa. Tak tinggal ijuk sik apa-apa. Tutup pisan. Lah tapi tangannya mau aja mbok demek iki. Sik kuyang ngono. Ngalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya wis ya nduk le ya. Iki anu Jas ya. Pedhe Mbah Pomo Gojas. Tak cukup. Tak cukup semene wae dhisik, sesuk dilanjut meneh. Ya sepurane ya Jas ya. Nana klera-klerune omongane Mbah Pomo apa salah tingkah Mbah Pomo ya. Sampai jumpa lagi video dilanjut ya Jas ya. Selanjutnya aja lali jempolane sograt-sograt di ekomen YouTube-ne Mbah Pomo Gojas. Ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya aja lali ya Jas ya iklane Mbah Pomo ya didukung terus ben iso bayaran Mbah Pomo ben duwe rezeki. Gojas ya semono Gojas. Mbah Pomo didukung. Gojas kabeh sing nang luar negeri, sing nang Indonesia, ya muga-muga wae diparingi seger waras karo sing kuwasa, rezekine lancar, awake sehat. Muga-muga Gojas kabeh paringi panjang umur karo sing kuwasa, ben iso kumpul karo Mbah Pomo Gojas. Lalalala. Keren guys dilingno. Engko dirap ning anu gak keren.